siang sayang. Besok gede Pak Kirem jadi apa Mbak? Jadi dokter ya? Sampeyan koyo lagi kasmaran tenang mlaku teko matur suwun wis kancani aku sama iki wis bisa yang bisa nyanyi boleh nyanyi bareng-bareng semuanya ya. Supaya nekat putra manekung saliro rupita angat mugi sawase nganteni sedya tulas ku anggon jambimu bisa nyanyi? Oh enggak bisa. Joget aja ya. Yo. Ngobrol rano entek ning tengah wengi ates embun sing ngancani aku sampeyan koyo lagi kasmaran Sekali lagi ya Mas. Oke. Yo. Supaya nebak putranya manekung saliro yen rupita angadang mugi sawase ngajari sedya tulus ku anggon
Satu potong lagu sinarengan Bopo sampun kula aturaken. Terima kasih.